kasiliring samirana sampunipun Bapa Penemban Druna pinarak lenggah ingkang sekeca wonten bendapi ageng negari Ngamarta putra paduka kula pun Puntadewa nyadeng dawuh lole sok lole sok nanti duk ning dumpul alas dadi wana-wana dadi alas blekuduk monyor-monyor dukes Allah inggih sinuwun waleh-waleh menapa kula kalian Adi Suni sowan ing ngarsa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa lugunipun kula mundi dawuh Sinuwun Prabu Duryudana bilih dinten menika negari Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara wising buga miwah wastra enjing saged sonten dumugining paralok pralaya miturut wangsit saking Dewa lumantar Prabu Duryudana negari Ngastina saged pulih kadya wiune jati-jati telah nirmala dipun kedah tenggani inggih menika Jamus Kalimasada. Pramila mekaten Sinuwun Prabu Puntadewa. Swan kula punika kinarya nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Kinarya srana icalipun pagebluk Mayangkara. Dos pundi inggih nggih. Monggo maturi paring dawuh sinuwun. Kakyat arisang kapirangu ari nangkul kinembit kaambit dosa ngaret naning pawana gawe kaget ing atiku suwane Petruk ora dak timbali. Inggih sinuwun saderengipun kula matur kula kepareng ngaturaken pangabekti sinuwun. Nggih. Petruk wis dak tampa pangestuku tampanana prayoga nganggonmu lungguh. Petruk nggih. Inggih sinuwun. Sampun mboten kirang sekeca anggenipun kula lenggah. Petruk dene ora dak timbali ana parigaya apa sowan mrene Petruk. Nggih. Nyuwun pangapunten Sinuwun Prabu Puntadewa. Waleh-waleh menapa tebih lampah kula saking Karang Kadempel kula nampi dawuh saking Bapak. Wekdal samangke Bapak badhe mbangun kahyangan nggih Karang Kadempel. Lajeng Bapak kengken kula supados nyuwun ngambil pustaka Jamus Kalimasada kangge syarat sarana anggenipun Bapak badhe bangun sinuwun. Petruk. Kaget ya aku. Petruk ngerti ora? Wektu dina iki Jamus Kalimasada bakal dak pundhut ngampil Ngastina bisa uwal saka pagebluk Mayangkara kudu ditunggoni pustaka Jamus Kalimasada. Kowe kok teko-teko nyarus ucap ngarep nyuwun Jamus Kalimasada eling Petruk eling. Kowe iki mau wong batur iki mau wong cilik kok wonane arep nyilih pustaka Jamus Kalimasada iki dasar apa? Waduh. Sedap niki. Wah. Yo ketoke ndel-ndelke men iki karepe piye? Petruk tangane rasa malang kerik Petruk. Nggih. Latah niki nak bendina tangane malang kerik ngeten tangane. Kaya piala. Ngedep guruwe tangane malang kerik kan.
Ora talana becaci Petruk. Nggih, kula nyuwun pangapunten Sinum Prabu Puntadewa kapeksa kula radi nyingkur sekedhik. Iya ning aja nganti kladuk kurang duga Petruk. Nggih. Mangsane. Kowe kok menteleng-menteleng iki karepmu piye kuwi? Lho. Iki mboten menteleng gini iki nggih normal ngeten iki. Kowe ora dalah kok ora basa aku lho. Apa sing tak basani we? Mangsane aku ki dayoh. Jenengan nggih dayoh. Jenengan niku pendhita ning nak teng Stina kono, nak teng mriki nggih sami kali kula. Jenengan medayoh kula medayoh jenengan ngunjuk sak gelas. Kula siji-siji men cukup. Kowe ora dalah. Petruk elingo Petruk elingo aku iki sapa? Aku iki gurune para Pandhawa kang pantese wis trepe aku iki disili. Ngerti ra kowe? Wah, jan jenengan ki ora eling karo purbane Gusti. Jenengan ki mboten eling karo purbane Gusti. Wela dalah, ora toto. Dadi sing disili ki aku Petruk, aku sing disili becik kowe bali yo Petruk. Njaluk ngopo? Njaluk pira, ha? Lah ngenten. Niki sing mari bubar pasrawangan saben lakom napa mawon mesti entek-entek nggih badhe ndamel grenah pejahe ndara-ndara kula Pandhawa. Mesti niku watak mantune jenengan niku. Kowe ora talana pati ndukana Petruk. Ya ora talah. Aja kakean wus baku kowe gelem bali apa ora Petruk? Mboten. Kula mboten badhe bali nak dereng mundi pustaka Jamus Kalimasada. Tangelamun kula wangsul. Ya lah talah. Ora kena diiman ki Petruk nak ning kene iki dudu papane Bandayuda Waton kowe bisa ngasurake Kurawa. Kurawa kowe bisa mondhong Jamus Kalimasada tak tunggu ning jaba Petruk. Ya tunggu ning jaba.